kembang wae ngono gek dimantepke sisa. Jajal tutuk nduk. Tutuk nduk. Ya Allah, sing teken nduk. Apa Mas dengkole muntir? Iya jajal kek tutuk iki. Kuwi ora tutuk. Lagi iki dagelan adu dengkul. Pedhot. Rong sasi tambah neh. 3 tahun pedhot. Sesasi oleh neh iki isih kuat ae. Beda karo ngene iki. Piye nek kamu? Watuk wis mengkis-mengkis. Ambekan wis karek arang-arang. Amin. Mboten tegese ambekan arang-arang niku lek nekoni kula pas donga. Oh iya. Dadine lek urung oleh sak ngoten nggih ambekan. Nggih. Monggo Mbak Lisa, angkuripun taping gunung. Saben bengi. Pambudutan Mbah Keling ta niki wau. Betul, Mbah Oke, Keling oke, tasih tak lenggah nggih. Tak tenani aku tak rono aku awakmu tak ukur resik aku tak jeglet. Sangoni terus ya. Ya. Nyawa Dawi balura do Banten, balura Sporjo kabeh mesti lek jegleng semangat. Kudu ngono ya. Harus semangat melu wong Ponorogo kuwi kudu semangat. Betul. Nggih. Yang pertama tok, kedua, ketiga, keempat mbuh engko. Ya delok. Saya kari kecret-kecret ya. Ora mungkin. Lisa ngerti basa kecret barang. Semangatnya tuh makin lama saya entek ngono lho. Ya ora wong kecret-kecret yo wong gaene diguangi terus kok ya. Tegese diguang ning jaba kono. Nggih. Dosane. Nggih. Yen memajang mengkaro janur kuning ya seneng aku nek carane jlengi bareng iso mak jlek jlek wah penak nek kuwi nak rene ya. Mas Cahyo. Apa? Ketoke kepengalamane kok wis berat. Apa pengarane Lho kok jane jelek bareng penak wi. iki antarane iki lho menutup gamelan karo tibone iki kuwi padha. Oh. Pikirane gareng sing reget kuwi. Iya. Nggih Mas. Tetep penak. Beda ya. Iya. Coba nek rono Mas, ngono. Ngopo? Nek kene ta? Kene iki kene. Kene ta? Sinden kuwi lho, jengleng kuwi. Iki ta? Nah. Nuwun sewu Ibu nggih. Ya Allah. Bakbu kuwi enom sing timur. Nuwun sewu lho Mbak nggih. Ya Allah. Piye? Tega aku jeneng kuwi. Lah ya kan kuwi kualitasmu piye? Penak rene rono ki penak apa ora? Kowe tega tenan apa ora? Ya delok coba ora. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Ora ngatasi gareng. Jajal iki winong jengleng yo. Winong. Pindong. Oh, yo. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Ya. Gene. Lumayan. Ra ono awane ra. Lumayan. Ya Allah. Ngapunten lho Dewi Nong nggih. Namung kula mung saged mak curut. Ngendleng kok jerut ing ngawut ora. Nggih, lho suara mak klotak ngoten kok. Bir kita. Bir kita. Iya. Ora muni. Leh. Munasirah. Niki. Nggih. Ya Allah. Iya. Alah.
Mira. Pertama tok ra. Digoleki kok temu dhewe. Ayo, Sang. Ayo. Iya. Ya. Ayo. Ah, jodohne, Mbak Tuti coba kaya apa, Mbak Tuti? Sik iki kok ora. Ora oleh ya. Bukesi to? Oh, bukesi sik, bukesi. Ra apa-apa bukesi ra apa-apa. Kok dilopati ya Mas Estu ya. to. Mboten napa-napa to, Pak. Ikhlas lillah taala. Saestu. Oh, Engko ora bingung nulien. Ora nesu aku, paling gur tak tugel gulumu ngono. Estu Mas saya ya nggih. Ora apa, ayo. Nyilis sak blukan. Ayo gebluk kae. Ya Allah. Ampun Bu, ya Allah. Biasane ning omahku ya bluk ngono. Mas ngeten nih. Heh? Ngeten. Lho kowe wong lanang aja wedi karo Piyai Putri. Kudu diwaneni. Waneni. Oke, baik. Iya. Apa? Mantengen terus ganti. Kowe wedi, mergo roh tangane. Lah njegleng karo merem. Merem. Merem, ayo. Ya Allah. Yo. Iya. Mbak Tuti iki, Mbak Tuti. Ayo, Mbak Tuti. Kluthek. Kiwane Bukesi, ayo. Ya Allah. Luna mayanya Madang Nuwun Karaya. sewu Mas nggih. Apa? Kula ngampil tisu. Nggo apa? Mbok menawa. Nuwun idi pangestu dulur Kedung Bathek nggih, Pak. Nggih, nuwun sewu ya Allah. Nggih. Apunten. Ya Allah. Iya. Oh, ya kuwi. Ya kuwi jodohmu ya kuwi. Kuwi karo sapa ae muni oleh. Kan munggah Mas. Ayo sik Kene. Sing muni ya iki kok Luna Maya Boyo padahal. aman. Ya Allah ya. Apa? Boyoke aman. Alhamdulillah. Asam uratku wis rada suda. Piye neh ora? Pupung Nah. esuk ngene iki. Jajal marep rono. Ayo. Ayo kembang wae ngono gek dimantepke sisa. Julen ae. Sik lek polahmu kaya ngono garing ning jengleng kapan? Lah pun kajenge to Pak Yoyo arep sesuk arep mengko ini kan kita berdua, iya to? Ya arep kita berdua iki awakmu polah kuwi terus neng ku arep Lho, wong lanang ki ya kudu sembodo, iso melayani wong wedok model piye sampean ya jembur apa ketok anune tok ngono ya tanjakne tenan. Oke, baik, marep rono, Nduk. Iya. Piye Mas Gareng? Lah wong bokongku ki lho. Kok kowe kok ngono kuwi? Sak. Piye? Dumukno dengkulku, Nduk. Apa? Ya Allah, jajal tutuk, Nduk. Tutuk, Nduk. Ya Allah, sing teken, Nduk. Ngapa Mas dengkole muntir? Iya, jajal kek tutuk iki. Kuwi ora tutuk. Lagi iki dagelan adu dengkul lho. Kuwi ora tutuk jenenge. Ya apa aku iso nuthuk ya ngono kowe mah aku nek dipangdo terus. Kuwi ki lek kanggo tangan ki nuthuk, lek kanggo dengkul ki ora nuthuk jenenge. Nuthuke nganggo apa? Kuwi ki lek kanggo dengkul jenenge okol. Ya wes neh apa piye? Yo neh, kembang Yuti. Ayo. Malah kaya ledek kethek to, Mas. Piye perasaanmu piye? Jane aku jingkrung barang kok ya muni ya. Salahmu ngejak ngadeg aku, rekoso ngejak ngadeg aku. Waduh. Aku ki karo awakmu ki ora rekoso ki ora. Apa? Terus klolore ki Ngapa? Aku ki ora rekoso karo awakmu, Mas Arya. Ngapa? Muni apa? Mas Cahyoku tadi. Apa? Mas iki Mas Jo ben ngawi lho iki ngawi. Mas Cahyoku tadi. Apa? Iki lho sidanmu kok anggere bengi kok mesti mekrok.
meleleh. Ayo. Yo, Malisa ganti. Coba nenek sing sorang mampu ora. Kono kok muni terus ora. Oke, nek canggih iki ya jelas ta. Ya ora mesti. Alah ya wis ngaton. Wis kaya ngene kok. Sabar, sabar. Oke, baik. Ya Allah. Pecinta Samani musuh sinden Madangkarane teran jileput wirung Munasira sing adeg lho. Oh, tenan iki walasan sewa sampean entek rampal pokoke balunge metu kabeh. Ora masalah. Munasira Kene wirung. pijet turat pirang-pirang kok. Ya ya rasane sik kuwi Munasira kuwi Mbak Dian coba. Iki ta. Ayo ayo. Ayo. Padha ae. Tutik. kandhani wis kuwi wae pangkat kono. Werene wae Mas wejane ning ndi karo aku wae Mas. Mula lek ngarah aja dhuwur-dhuwur ngono wae. Mas Cahyo. Nah, Aku ki jane nasibku bengi ki apa ya? lah ngapa? Oh kok dolanane Caca iki kok dikeki barang apik ora gelem blas. Kene tak citese ayo. Eh, Mas, ora sah mbok cidal. Lah ngapa? Tutukne gawe cempolo. Oh iya. Aku mulai ra nggawa ora masalah. Panas udan. Tarian Mbak Lisa. Ayo. Yayo. Tempe goreng Tempe goreng. dipangan karo madang. Iki obate keri. Iki ketoke kok Dipangan iso karo madang. Kok Solo ki lali ora nyangking. Bene pantuni sak karepe ngarepe. Oke. Mas Gareng, Heeh. aku sayang. Ya Allah. Iya. Ngamuni. Pisan kas. Iya. Tutik. Iya. Ya wis kuwi jodohmu. Rasa golek ning ndi-ndi wae nggon aku rene. Rasa golek-golek ning ndi-ndi cemepak iki lho. Ditampa apa anane? Oh iya. Tompone. Sing ikhlas sama rene. Aku ya sirku arep napa kono lho sajane. Tapi nyawang awakmu ngono ki aku ya bingung. Ning ya ora apa-apa. Ya, Tik. Ya. Ya. Panas udan, Ding. Ayo. Panas udan panas udan panas udan haling Tutik metu setitik. Capek Wah. Terus, Tik. Caper lho karo Mas Gareng. Ayo, Tik. variasi Pak Yoyo variasi Genang. Ayo. Nadyan wadon sarta lan Swara suling komandang swarane. Timun
negarane ayo masuk manggamipun samping gunung negarane ayo ti rampung langgam caping gunung langsung dimedle kalian podang kuning. Nika ugi pamundhut saking Bumdes warga makmur Desa Kedung Banteng. Enggak. Syukur bisa
kasih, terima kasih. Mbak Tuti saged pinarak. Mbak Lisa tetep jumeneng dhisik. Menika ugi wonten ingkang ngersakaken karyanipun Mbah Sukron Sesideman. Mang patah Mbak sinten salah setunggal Mbak sinten? Iki wah Mbak Mira. Mbak Mira Kirana ya, Mbak. Mbak Mira Kirana. Nggih, Sesideman niku nggih pokoke dulur Ponorogo ya pokoke ya seneng banget. Seneng mesti kuwi. Gubuk asmara, podang kuning, Sesideman. Wajib kepeling, wajib. Lambayan Dian Munasirah. Mbak Dian sekalian boleh dua ya. Lambah-lambah. Tenang kok ya. Merah-merah duduk di tengah sing rada ijo-ijo duduk di ning pinggiran. Dan biru. Kalau wingi anu Mas Gareng karo Mbak Lisa. Tembange Mbah Sukron Ula Tampar niku nate kula ungelke teng YouTube niku kena hak cipta. Waduh, lah niku. Ning kula nggih mboten kesusu nesu, kula golek isik teng Google iki sapa? Wah, kok Wami CS Jakarta. Kula berkomunikasi, ternyata ada hampir kesamaan lirik kalian napa niku melodi. Kesamaan melodi, Nggih, tapi akhirnya beda tamu dipun- kata-kata. Nggih, akhirnya Oke. dipun lepas sak menika sampun aman melih. Oke. Ya wong Alhamdulillah. tek-tek dhewe diunekne kok ya iso kena kaya ngono ya Nduk ya. Ya. Ya kudune ki ya barang tek-teke dhewe ki lek diwehne ki ya tetep dadi Nah, apik. saiki ki do rebutan hak cipta Mas. Mongko jaman biyen Kinarto Sabdo, sinten mawon pujangga jaman dulu nek gawe lagu band dinggo sak karepe. Dadi iso langgeng nganti saiki ngono. Tapi nek misalnya ada nganggo ngono ya aja ngeweh apa jangan menghak miliki lho. Ya Nek iso. padha wae karo dulur Kedung Banteng lho Mas Cahyo. Pripun? Wong coy hak cipta ki ya hanya satu. Hak cipta itu hanya satu, muga-muga sing nyiptake ya bapake, sing ngandung ya ibune. Iki mula dulur Kedung Banteng niki sedaya sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ya Rabbal alamin. Ya, Nggih. sen- Yo, hak Sesideman. cipta monggo. Nggih, bawanipun cobi saking Mbak Mira, coba Mbak Mira. Ayo. Mbak Mira. Dandang gula. Nggih. Wiwitane anderek sang pekik. Muridé Mbak Nur mula ya meh padha cengkoke karo suarane. Ayo. Tenan kok jan jegek. Yo. Priya bagus kang olah budaya Nenu. sawan aneng kutha gedhe Hop oper Mbok Yarka. Ya. bendera terus kayung yo selendang kuning kang saking ukir. Mbak Elisa, yuk. Itu dapat jatah aku ya. Yo bakal bagian. Suara kurang pramono ning wasis Yo reng, tak ketang sithik reng. Ayo. Angungkrung marang bendara. Awakmu? Kok titik men? Lah ya sak padha tok, Mas.
Mas, pelanggaran Mas ya. Sang Tia Kualik. Oh, kualik to. Nggih, kualik. Tia Sulestyo pijer ngincangake alis Bareng. Terus resno Yo Yan, angkatan dhisik. luweh becik patenan timbang Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Pak Waris Sugiono ingkang sakepareng nyimak. Ugi ingkang kepareng WA menika saking Gondang Baru Monitor saking griya inggih sembah nuwun. Saking wah ngopo iki? Semangat Pak Dalang, sehat selalu. Semoga pertunjukan malam ini menghadirkan jok-jok kelucuan yang halus cerdas, barokah semakin gemilang. Beriman amin. Wah iya. Mom Tintun. Ayo nggih. Ugi saking Mas Yosi streaming. Pak niki penonton 3.000. Yo. Nggih, terima kasih ingkang kepareng monitor wonten YouTube matur nuwun ingkang tanpa upami katresnanipun. Munasira, nggih. urip ana kutha
Terima kasih. Mbak Lisa saged istirahat sebentar. Nggih. Setibeman sampun. Wah, jan tenan penghibur. Digagerakne saya alon-alon bari